Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Para kadang pamirsa kreweng aji ingkang minulya saha kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati Allah. Monggo kita lajengaken kajian kita ingkang ing wanci menika melebet wonten ing surat Al-Baqarah surat nomor kalih ayatipun 7 dasa setunggal ngantos 7 dasa sekawan. Mligi kagem kadang-kadang pamirsa ingkang sakmenika saweg nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring usada lan sehat utawi seger kuwarasan. Kadang sederek-sederek ingkang sakmenika nembe ngadepi sawijining masalah ingkang awrat, mugi-mugi Gusti Allah taala paring solusi ingkang paling sae. Ugi kadang-kadang ingkang sakmenika saweg berulang tahun utawi tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah taala paring umur ingkang panjang, paring umur ingkang barokah, paring umur ingkang manfaat. Dumateng sederek-sederek ingkang sampun paring atensi koreksi tuwin subscribe-nya, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Ugi mugi-mugi kula panjenengan sedaya pinaringan sehat wal afiat, seger kuwarasan, ayem tentrem kuat slamet. Mugi-mugi dipun ayomi dening Gusti Allah taala saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj tuwin fitnahipun donya menika. Monggo kita lajengaken kajian kita sakmenika. Bismillahirrahmanirrahim. Qala innahu yaqulu innal baqarah la dalulun tushiru arda wala tashghil harsa musallamatul la siyah fiha qalu lu'ana ji'ta bil haq fatayaqu ma makadu yaf'alun. Wa idh qataltumun nafsan faddaru'ul fiha wallahu mukhrijum ma kuntum ta'tumun. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah, ingkang maha asih. Musa celatu sayekti
panjenengane ngandika satemene iku sapi kang ora diperdi ing gawe mlaku lemah. Kula bali malih Musa celathu sayekti panjenengane ngandika satemene iku sapi kang ora diperdi ing gawe maluku lemah lan ora dienggo nyirami sawah waras ora ana blentong-blentonge padha matur ing sapunika sampeyan sampun andherekaken kayektenipun mulane banjur padha ambalehi sapi mau senadyan maune ora sir nindakake lan nalikane sira padha meh wae mateni sawijining wong tumuli sira padha diniya ing dalem perkara iku lan Allah amedharake barang kang padha sira singitake. Kateranganipun wekasaning dawuh ing ayat punika mekaten. Ing wekasaning dawuh ing ayat 29 serat menika anedahaken bilih lembu ingkang kadhawuhan utawi kadhawuhaken dhateng tiyang Israel supados kapragat punika lembu ingkang mligi dipun aji-aji dening tiyang Israel inggih punika ingkang wujudipun nyenengaken serta tiyang Israel sami awrat manahipun meragat punika. Punika nedahaken bilih lembu wau ingkang cepak kemawon wonten ing kalanganipun tiyang Israel dados sesembahan. Mila Kanjeng Nabi Musa inggih lajeng mrayitnani ing saderengipun pitedah bar meragat lembu ingkang kados mekaten ingkang kacebataken ing pangandaring Toret pasal 21 ayatipun 1 ngantos 9 tuwin ing panggenan sanes-sanesipun punika pinangka panjagi ing salajengipun tumrap tiyang Israel sampun ngantos sami tumiyung dhateng panembah lembu. Perlu ugi katerangan sawatawis bab anggenipun anjarwakaken wekasaning dawuh ing ayat punika. Limprahipun tembung kada punika dipun angge kangge nedahaken mehipun pandamel. Terangipun saweneh pandamel sampun meh badhe kalampahan utawi katindakaken mila ingkang asring kanggenipun tembung wau kanthi kagandheng kaliyan tembung kriya sanesipun tembung kada yaf'al tegesipun dheweke meh bae nindakake iku awit saking punika makadu yaf'alun ateges wong-wong mau meh
bae ora padha nindakake iku nanging tembung kada punika ugi manggil teges ugi nunggil teges kaliyan tembung kriya arda inggih punika karep utawi kepingin dados kadayaf'al ateges karep utawi niat nindakake iku awit saking punika ayat wau kajarwaaken kados jarwan ing nginggil inggih punika ora sir nindakake awit punika ingkang celak suraosipun kaliyan dawuh ingkang asli katerangan candhaipun kadongengan ingkang limprah dongengan ingkang limprah dipun cariyosaken dening para mufassir inggih nerangaken dawuh punika punapa boten awawaton hadis pangandikanipun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawi pangandikanipun para sahabat Nabi malah ugi boten kasebut ing Bibel langkung-langkung dipun dongeng wau langkung-langkung pun dongeng wau piyambak ngayawara tuwin cengkah kaliyan dawuhing Quran suci ingkang asli jalaran ing ayat mriki kapangandikaaken bilih ingkang kalepatan dosa mejahi tiyang punika umat sedaya dados boten namung tiyang satunggal kados dene dongengipun ingkang nyariosaken bilih wonten satunggaling tiyang mejahi pamanipun sarta namanipun tiyang ingkang mejahi kawiyak sareng mayitipun dipun paman saged gesang mergi kasebut mawi daginging lembu ingkang kaperagat kawimbuhan malih dipun anggep bilih lembu wau lembu ingkang sampun kapangandikaaken ing ngriku ingkang sampun nanging sayektinipun boten wonten satunggal punapa ingkang nedahaken bilih rukuk kakalih wau wonten sesambetanipun ingkang kados mekaten wau katerangan sanesipun nerangaken bilih lelampahan ingkang kasebataken ing ayat punika lelampahanipun satunggaling tiyang Yahudi ingkang mejahi tiyang istri Islam nalika jamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kasebataken ing riwayat Bukhari nanging anggenipun boten saged kadumuk kanthi gumathok lelampahan wau punapa sampun nedahaken bilih ingkang dipun karsakaken punika mesti satunggaling lelampahan ingkang sampun misuwur wonten ing babad utawi sejarah sarta ing rehning lelampahan ingkang gegayutan kaliyan wangkotipun bangsa Yahudi
saderengipun jaman sugengipun Kanjeng Nabi Isa punika meh sedaya sampun kasebutaken. Mila meh kenging katamtokaken bilih ingkang dipun kersakaken lelampahan punika lelampahanipun Kanjeng Nabi Isa piyambak. Awit inggih ing babagan sedanipun Kanjeng Nabi Isa punika ingkang nukulaken pasulayaning pamanggih sarta inggih kathah kemawon titiyang ingkang semang-semang dhateng sedanipun. Panyuraos punika saya langkung kiyat menawi lelampahan ingkang kasebataken ing ayat mriki punika kacocokna kaliyan lelampahan sanesipun ingkang kasebutaken ing surat nomor 51 surat An-Nisa ayat 153 ngantos ayat 157. Ing ngriku sasampunipun nyebutaken satunggal meh sedaya lelampahan ingkang kawarsitakaken ing ngriki ing tiyang rukuk ingkang sampun kapengker Quran nglajengaken pandakwanipun dhateng tiyang Yahudi makaten lan pangucape sayekti aku wis padha mateni Masih Isa anake Maryam utusane Gusti Allah lan ora padha mateni sawise lan padha ora mateni dheweke sarta ora padha menteng dheweke nanging prakara iku digawe bureng tumrap dheweke lan sayekti para kang padha pasulayan ing dalem perkara iki temen ana ing sawijining semang-semang marang prakara iku ora padha duwe kawruh ing prakara iku mung miturut panyana. Surat An-Nisa ayatipun 157. Dados tetela bilih lelampahan ingkang sampun katerangaken ing tigang rukuk ingkang sampun menika dipun ambali kasebataken malih ing surat sekawan ayat 153 tuwin ngantos ayat 150 gangsal kanthi cekak lajeng kasebataken lajeng kasembadan nyebataken dosanipun para Yahudi dhateng Kanjeng Nabi Isa ing serat nomor sekawan serat An-Nisa ayatnya 157. Perangan ingkang kasebataken wau matis kacundhukaken kaliyan ayat
7:3 lan ayat 7:2. Namung tumrap ing ngriki namanipun boten kasebataken lan menawi kacundhukaken kados mekaten wau lajeng saged cetha bilih ingkang dipun kersakaken ing dawuhing ayat mriki nggih menika serat Al-Baqarah ayat 7:2 ngantos 7:3 punapa anggenipun para Yahudi saemper nyedani Kanjeng Nabi Isa dene sebabipun ngagem tembung padha mateni arhotaltum punika mekaten sapisan jalaran para tiyang Yahudi samingaken bilih sami nyedani ing panjenenganipun. Kaping kalih jalaran tiyang ingkang katingalipun kados dene sampun pejah punika sacara entar kenging katembungaken pinejahan kadosta tembung mayit ingkang wonten ing ungel-ungelan ingkang sampun misuwur. Adamamat mayit ingkang tegesipun wantah yen mayit iku mati. Sajatosipun boten ateges tiyang pejah nanging tiyang ingkang badhe pejah. Pangandikanipun Baginda Umar akotal asyhada punika katerangaken dening sawijining mufasir tegese panjenenganipun kadamel kados dene tiyang ingkang dipun pejahi ugi ngingetaken kangge tembung kotel wau kangge nembungaken pidana ingkang afrat tumrap tukang minum lan durjana culi ingkang miturut pangandikanipun para juru hukum ingkang rumiyin-rumiyin pantes angsal hukuman kotel. Para sederek kita lanjutaken malih. Para titiyang Yahudi senadyan sumedya ngrampungi Kanjeng Nabi Isa nanging Gusti Allah Subhanahu wa taala sampun mesti panjenenganipun boten seda. Sederek-sederek para kadang pamirsa Kreweng Aji Channel dalah kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati Gusti Allah taala mekaten kajian dinten menika mugi-mugi ndadosaken iman lan takwa ugi ilmu lan tumindak sae kita sadaya saged marambah tambah. Nyuwun pangapunten sedaya
kalepatan tuwin kakilapan kula billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.